Sagyat risang kapirangu rinangkul kinempet kempit dosang retnaning bawa ana kowe adalah ya jagat dewa wasisaning Bathara jagat durung suwe nggonku lumaku urut ana ing sapinggiring guwa paminta lah kok iki kedadak kepethuk wanodya kang ayu rupane cacahe loro kowe ladalah kaya-kaya iki padha karo wangsit sing ndak tampa bakal pinardawa nggonku jumeneng nata ana ing negara Parang Ronceng. Kalamun to aku bisa ketemu karan wanodya kang ayu cacahe loro kaya kembar kemanikan kaya kembang sepasang wong ayu kowe tak takoni jenengmu sapa lan kowe saka ngendi? Batobat ya kok dadi iki pethuk pawongan yen to nitik saka busanane iki sawijining nalendra yen kowe takon karo aku mijil saka Karang Kabolotan aku garwane Kyai Semar Badranaya jenengku Dewi Senggani aku uga garwane Kyai Semar Badranaya jenengku Dewi Kanastren kowe sapa kisana kowe takon karo aku nguri saka negara Parang Ronceng jenengku Prabu Sasrawindu lah kok kowe tekan kene ana wigati apa Senggani kelawan Kanastren tekaku mrene merga anut pitu duwe Jawata linangkung bisa pinardawa nggonku jumeneng ratu lan nurunake turun ratu tangkar tumangkar ing negara Parang Ronceng kalamun aku bisa nggarwa wanodya kembar kemanikan kang mijil saka guwa paminta lah kok kedadak iki mau sing metu saka lawanging guwa paminta sira sakloron mula manuta dina iki kowe tak pundhut dadi garwa malah tak wayuh pisan mangerti ya Senggani kelawan Kanastren aku iki ratu isih Jaka Kumala Kala dasare aku durung tau garwa satunggaling wanita aja meneh kok garwa selir wae urung tau aja meneh kok garwa selir ndamah wong wedok aku babal pisan ora tau aku iki sik Jaka tong-tong aja percaya lho Mbak Yu cah lanang saiki iki ngakune isih bujang ning jane ya wis ora mangerti ya Sasrawindu aku wis duwe bojo lho bojomu Semar Badranaya wong tuwek kae iya pancen kepara nyotok lah wong duwe bojo tuwek kok diopeni iki lho wong isone goreng oreg lah mbok lumung karo aku isih enom ayo piye ora aku nek ora karo Kyai Semar ora lah gek wong tuwek dadak diopeni ora mung kerokan jer masuk angin ayo manuta tak mundhut garwa ora yen ora gelem tak ruga paripeksa dening aku
duwe bojo bareng malah brengkel. Ayo manut apa ora? Manut apa ora? Yen ora manut kelakon tak rudo paripeksa. Ayo Aku ora bakal manut karo kowe. Aku wis duwe bojo Sasrawindu minggato kowe rudo paripeksa. Aduh ayo lunga diri. Tobat. Wos merahina semubang yuwang haruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanegara kaketer iki kaya garwaku senggani karo kanastren. Inggih Kyai. Lah kok mlayu-mlayu dipun gonjak dening pawongan. Sapa wani ngenyamah marang garwane Dewa Bagus. Nalendra parang ronceng Prabu Sasrawindu banjur nggonmu golek banyu pitung warna pitung rasa kepiye. Inggih sampun angsal damel. Baliya ana ing karang kadempel tak papakne wong sing wani nyamah bojone Dewa Bagus. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon ulir genjanging risang mawe gandrung adalah durung swinggonku ngoyak marang buronku kepapek satriya Bagus. Kowe sapa? Takon lawan aku Dewa Bagus. Kowe sapa? Aku Prabu Sasrawindu saka negara Parang Ronceng. Dewa Bagus, apa kowe ngerti buronku? Neng kene ora ana kidang menjangan. Buronku dudu kidang lawan menjangan. Nanging wanodya cacahe loro kang ayune kaya widodari. Mangerti ya Sasrawindu kalamunta kuwi garwaku. Lho. Kanastren kelawan senggani kuwi bojomu. Ya dasar kepara nyata. Kowe wani gonjak bojone wong liya apa wis serep lawan nyawamu? Bambang Dewa Bagus, bojomu tak jaluk bisa bengkahne dadaning Dewa Bagus kelakon boyong senggandang Kanastren. Wah, kelakon bengkah dadamu.
Aduh, mati aku. Ya, semono kasektenmu Bambang Dewa Bagus. Timbani jemparing ora oncat nyawamu aja tekon sasra windu Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kenjang ing risang mawe gandrung iya Kakang Semar suwi ora gegojekan jebul isih sekti mandraguna iya Guru kowe wis wani ngedu antarane aku karo anakku lah kok kowe wani nyamah karo bojone Semar Badranaya nek kowe pengen ngerti lanange wong lanang sepisan bedanen anake kaping pindho godanen bojone ayo aja dianggep Semar wis tuwek ning ora iso ngrampungi kowe Guru iya Kakang aja dianggep mung semene kasektening Bathara Guru ketiban aji sasra riyung kelakon lebur dadi awu
ngejak gojek kowe guru ya ngejak gojek dina iki tak ladeni tenanan kowe sing ngambruk kowe apa aku dina iki pirang-pirang tahun aku anane mung meneng kowe tasan jarak karo aku kowe nibani Aji Sosro Riyung tak tibani Sabto Renyu lebur dadi awu kowe guru Bodoh mati aku. Aduh. Aduh kakang aku mertobat kakang aku kalah. Ayo jarako kowe. Kowe mesti duwe pikiran elek karo Semar. Iya. Nggonku mertopo arep bangun desa ki ora arep ngograh-ngograh warisan kayangan Suralaya ki ora. Aku iso bodro dhewe nyuk, munyuk. Setan tenan. Karang kadempel karang kabolotan nggonku bodro dhewe. Ya kok tok anggap aku ki ngutik-ngutik warisan Suralaya tinggalane Rama pukulun Sang Hyang Tunggal. Tok anggap aku milik gendong lali ngono apa piye? Malah kowe ku mau wani ngedu aku karo Bathara Kala. Aku isih sabar, guru isih sabar. Bareng kowe negake karo anakku. Apa meneh karo bojoku iki Semar saiki murka tak kandhani. Anakku kuwi ya padha karo anakmu. Kowe karo aku ki tunggal darah, sejek tunggal ibu, tunggal Rama, padha-padha anake Bathara Tunggal. Lah kok kowe tega karo anakku? Getih sing ana Yamadipati ki ya padha karo getihmu, Guru. Kowe iki bagus rupamu ning pakartimu kaya kewan sing asor dhewe derajate kaya celeng kowe. Aduh kakang, aku njaluk ngapura kakang, aku njaluk ngapura kakang, aku njaluk ngapura kakang. Kakang, aku njaluk ngapura kakang. Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Aku kok saiki dadi celeng. Aku njaluk ngapura kakang, aku njaluk ngapura. Kuwi hukumane wong iki nek iri, drengki, srei, jahil, metakil iki ya ngono kuwi dadi celeng. Jailulah, sapa sing jahil mungsuhe Gusti Allah kakang. Aduh kakang, aku mertobat kakang. Aku walono ora iso. Saiki kowe ora iso uwal, kowe kudu nampa paukuman dadi celeng. Banjur aku kudu piye? Mertapa ana ing Guwa Silomangleng. Lawase setahun
aku udare kapan tau ngarep nek wayangan meneh ning kene kowe lagi udar nek dalange ganti ana celeng ngamuk mergo njaluk diruwat sing ngerti lakone bacute iki mung aku iya kakang nek ngono aku bakal mertobat yo njaluk ngapura sing gawe urip muga-muga kowe iso ruwat bali kaya wingi uni ya guru njaluk pamit kakang